wingi krungu purasi kabar kae Apa? meni lek nganu sapa kae? Lor ke lek Walmini iki meni gak arep panen lombok ngono ke meni agi mantuke. Nyong malah ora krungu kok. Ngulu Walmini panen lombok ke po? Oh, pol-polan ya. Oh, iki lombok kek sampe larange. Malahan ning iso. Anak mantu sing anak nomor piro? Sing anak sing rondoke lho. Apa wis bayar tukon po? Karangane meni bayar tukon iki ngarani ngono ya. Ngarani gedeng anake wedok kowe. Heeh. Oh, ngapa ya ayu-ayu wae ngarani barang. Ayu apa? Ucak merota wae. Sing rupane ireng kae kan? Ah iya. Ngarani. Aja pernah njaluk tukon nang piro kowe? Meni arak jaluk 50. Ah, telu. Aus beti, alah. Belah, aus banget. Aja kowe pernah arak oleh ngendi kowe pernah. Pernah iki jarine ki wingi ki krungu-krungu ki meni arak oleh ndi kae? Belanda ngono. Landa. Oleh Australia. Oh ayo. Alah, ya. Apa wong iki mripate kayak tangi turu ta? Peto nek kira nek. Kira. Iki ya Allah rupane iki. Cek iki mbok cocok buli wong ngono ki kualat dang. Oh. Adik tumone kok katok jejine to. Lah ya Allah. Alah, Prato adoske dang. alah ya Allah dhewe ora tuatus. Pirang dino raduske. Hanya adose sak seminggu pisan ae. Ki nyekluki nyong ki kok jabaki ae ki wane lembu beti. Nah. Jong sak arak dong anu ke. Iki. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Heeh. Arek rene dhewe plesir engko tanggane cangkeme muni ae. Wah duit-duit dhewek kok. Ojo duit utang. Oh, utang gak nyarutang kok. Nyok ngisuk arak oleh cairan. Kok cairan apa meneh, Dik? Anyaran pokoke ke. Pirang juta? Nganu. Anyaran pertama dun ki meni oleh meni 6 apa 7 ngono ah wingi pengajuan ki 6 ngono. Nyong seberang ya, nyong ya. Heeh. Nganu Dik, nek oleh 6 ya ngeron juta to. Anjir wis berangi bisa. Anyong gawe nganu. Alah meneng. Kalau. Oh, garak ki. Kok wengi meneng. Sik gendeng teko ke anu. Kan kok sama semelet banget iki lho. Oh lah ya Allah. Semelet banget iki. Ketok itu. Alah ya Allah. Ketok. Saka kok, Pak? Oh. Sopo? Mbok wong ora rego ae ngono kok ya ora sugih-sugih kok rego ae. Salah kok angsuran ae, Neng. Kok tekane jujur angsuran meneh. Wong kanane ngangsur ya kaya dhewek ki ora tau ngangsur ya. Urane seminggu keblek. Iki ki karo bapakne urung bali, urung nukake skincare. Oh. Sing jelo meneh karo glowing. Adino. Kok mes setengah saja lho. Rene tak petani rene ini arep petan karo bojone tanggane cepet men tanggane men panas rene. Pateni. Kore ya Allah, jebatinya.